Mau ya? Namanya Simul. Rakyat biasa, tidak terkenal, juga pengangguran. Namanya Jolodong. Anak nakal era milenial, hobinya merusak generasi bangsa. Bangun pagi rotok mending mandi sih. Rotok menyep kene. Kalau ini namanya Haji Royan. Naik haji karena gengsi. Hobinya mainan burung. Yang satu ini namanya Plompong. Hobinya nyanyi. Suaranya merusak dunia. Saudara kembarnya namanya Plongoh. Banyak gaya, sok-sokan kaya, padahal hutangnya di mana-mana. Pantar ke sek. Ini lagi. Yang terakhir namanya Sukir. Tampan sih tampan. Hidupnya mapan, tapi suka ngabisin perawan. Malam Jumat, Rondo Dewi rane kancane wayahe ndehoe ibune ngene ning omah. Malah lagune ra penak-penak. Ngopi? Ah. Kancane nek ndi iki jane? Wong kere. Ande lek, iya ne. Yo, biasa mulai bisnis. Mbok, enek proyek kan apa mbok aku digaei lho. Aku ki bisnisku bisnis geden. Hasilnya ini nek yo tuku cangkemmu ki iso. Ora ngono kuwi. Aku ora udut lek kurang-kurang dina watuk. Ora udut aku. Kurang-kurang dina ora ndek dhuwit ya. Aji wae dhuwit. Nih. Kerjane lek ngene lek. Heeh. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Ya ngaji. Steri gorengan. Assalamualaikum. Salam. Waalaikumsalam. Rondo kok gerwong loro tok iki piye iki? Sepi tenane, Ji. Oh, lah iya. Iki nek dedet gorengan iki. Wes jenenge wong mulai kok yasinan iki ya ora nggo dompet, ora nggo dhuwit ya piye. Ora apa to, Ji? Sekarang pancing. Ora nggo apa. Malesan. Wes. Lah piye meneh ora nggo apa ya aku? Sik. Wah iki jam semene, iki aku arep malam Jumatan, ya kan? Udah ngerti to malam Jumat piye? Ndoh, hoi kena no. Ah, aku tak pamit mulai. Hei ya. Assalamualaikum, derek e. Anu apa? Sikit sak e. Nggih. Eh jelas nek. Menarik ini ta. Oh, oh, jelas cetok. Sapa? Kayane. Wis ana aku tak bali mulih ya. Duh. Mana melu bali piye? Aku sesuk kuwi jek ngurusi bisnis gedhen omsete miliaran. Lah aku rondone ndek dhewe. Wis aku mulih. Serah cetok kabeh semalam Jumat kok rondo dhewe. Aku ya pengen ngene mulih mulih ae ndoh ae genah. Karwane ndoh ning omah. Senter ku lali ya. Semah mati piye? Senang kenal-kenal. Loh, kamu cepat. Wis sawan jebul ya. Wah, nyambut gae iki. Nyambut gae, nyambut gae. Terus satu. Wah. Telat angine padangan toto-toto sik. Wis siap. Atus. Kerja. Golek duit. Bangun pagi rodok mending mandi sik. Dan seger. Yo, rodok ngene yup kene. Wes adus.
Iya, gue dasi sih. Wah, kalau sales ah. Gede. Pusaka ku iki. Tetep tak nggo. Lagi. Mangkat nyambut gawe. Kerja, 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 kerja. Mantap, nyambut berdoa. Kerja mempeng rasa sepaneng golek bodo gue nguripi keluarga. Udah iya cetok. Kerja, kerja, kerja. Le, manggung dulu, le, manggung. Yo, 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 ger, ger. Si? Wih, sampe nak nyandi. Biasa, kerja nyambut gawe. Kusik, kusik, sampe melek urung. Waloh, gak kok melek piyo cetau wes kok. Ini lo sadanganmu. Woi, dok, lali. Lalin. Oh, semprot dewe, ada sisi yang gini. Yo, manggung, man, tamon, yo. Hahaha, wow, ini kemerungsung ya, jadi lali katroan. Wah, ini wes bagus, wes lalin. Wes, ya budal. Mangkat nyambut gawe. Oh, yo, sing semangat. Siap. Lancar. Panggis dulu ya, Ji. Oke, siap, lancar. Hah, siap. Yo. Hah. Oh. Kajine meh tak apusi ae wong jelas cetok-cetok bakul barang haram kok direstoni dipangestoni iki goblok ya kajine iki ya. Kok mabuk ciu-ciu nganggur enek nganggur narkoba yo duwe. Pak mabuk, Pak. Iki eneng tekone jajahi kene eneng. Wah. Anggure jajahi kene. Mabuk, mabuk. Anggure jajahi kene. Aku terus ae weh. Lali kuncine jon-jon. Kuwi lho. Kuwi ngerti ra to? Lagune gone sapa iki? Beda alur wong ngendi? Kuwi ger jane tanggoku dhewe nang ya rada lali aku. Apa neng Mbah Google ra enak? Ah, kok golek ana nggone Google. Dule apa ta? Judule beda alur. Kuwi ceritane yo. Nek gue ngerti, gue gur tanggaku Dewi. Jadi kasmaran 5 tahun kepungkur, tinggal rabi. Nak, 5 tahun? Iya pak. Tapi orang bunuh diri lah bucah. Nek bunuh diri orang ya gur. Gur, nek orang bunuh diri ya. Iya, saya itu wong-wongannya jadi kaya ngono. Tapi Dewi tau. Itu? Iya, lowong lah. Oh iya. Cintanya ngono bu. Iya, angel pak. Ya mungkin iki beda keyakinan. Wis gek digolek ya gelak nyanyi iki. Lho, ketemu. Koe mulo aja yang-yangan suwe-suwe nek sekirane tenanan gek ditembung apa perlune ngono lho. Ya. Aku iki mbangane kowe engko 5 tahun lho gur tinggal rapi ya ndak kuat. Aku iki lagi bingung kok. Bingung apa nek? Ya aku nyedaki cewek. Heeh. Wong ya daerah Sukarjonan kono. Sukarjo? Heeh. Heeh. Tapi ya malah aku beda itu keyakinan. Beda keyakinan? Kok iso? Jadi ki, iya. Aku yakin beda. Tapi beda kira yakin biar. Nah, gue wes angel gue pak, wes ojo terus ke, wes. Sekali gue lagi mau. Iya. Nah, saya anu gue lo. Itu alur gila. Oh, nah gue lo, 5 tahun lo. Ya, padang ke saya. Nyanyi ya pak, kamu tinggi 5 tahun lo. Ya. Yong ya Allah. Sip nasib rung itu gitarane pedot. Wis. Hah? Itu alur, rung apa-apa wis pedot. Wis, remuk ngene Pak.
Wis. Mbok mulai juga gitaran lho, lagu jamiah meneh, ame ngopo ya. Ya pitik nen piye Pak, iki mau gitar lho, guru gitar tongkrongan ya sing ngene iki. Iki mau tak limpe yo. Ora nembung. Yo, aku yo wis anu nembung jane. Miras, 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 ciu, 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 amer, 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 komplit. Ini negara ini sepi tenan to iki. Narkoba yang duwe, ramiras ora keras. Wih, oh bedes, bedes kaya. Kawan ya. Coba tawani ya. Telepon gendut iki. Piye? Angkat telepon. Penting jak pedot. Halo sayang. Lama enggak ketemu yo. Kangen mesti. Ciu ciu cimeng anggur merah yo duwe. Blo? Ora ya. Jomblo. Jomblo. Yo ya. Nyapa? Aku tawa minuman keras. Cimeng yo duwe. Ini cocok ngomong lagi ngelundase gitu. Vodka yono narkoba komplit. Ini kira-kira orisinil apa orang? Belum ya jelas cetro orisinil lo. Anane ini ragu lo oleh ngicipi siapa orang? Belum cetro oleh cicipi orang mabuk uang kembali yakin nih? Belah jelas. Oke, wes. Ini apa wae? Iki ciu ono. Ini rasa-rasa raklas ini raklas. Ini anggur ono. Sing kuning ini apa? Corona. Bensin kok? Corona. Jenenge corona. Ki cimeng ya duwe. Ngeri ngono. Cimeng paket komplit. Ki tangane ngopo? Ora digenahi cimeng apa ngene? Cimeng. Granu. Apa jenenge? Ah wis. Kan dicicipi. Ora ombenane sik wimo lho. Ombenane sik endi? Aku anu ae. Anggure wi coba. Aku coronane mau tak ngrasake coronane kaya ngopo to. Ki jenenge anggur. Ora mabuk. Loh kok malah dijare tawa diakep dhewe. Iki bakule sapa? Yo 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 wis. Manut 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 manut. Bakul kok dipaido. Wis ndang. Bakule aku kok. Ki sapa iki mau? Awakmu sik, Pak. Aku ngenteni coronane kae. Nah, dia jenenge corona. Loh. Penyakit podo iki. Ora. Pir. Ketro. Yakin? Ya. Lang, alah, ora mabuk, ora keras, uang kembali. Cetok. Apa ini? Cimeng duwe iki. Enak iki. Ki cimeng duwe iki cimeng. Dicicipi, cicipi, cicipi, cicipi. Ngawur ae. Burung mateng kok sepet. Ki. Cimeng, cicipi. Wah, rokok murahan kuwi. Gua. Cimeng cicipi. Jajali kaya pak. Gua anu pak. Gua. Coba nih. Ki jenenge narkotika. Oh jenis apa sih? Wih jenenge narkoba. Iki kok gerta apu sih ya monggo. Cicipono. Sabu apa? Sabu lah. Sawangane ngono. Usa apa sabu? Sabu. Sawangane ngono. Petuk petuk. Ini ganja tenan nih. Ceto. Alah gini dicicipi. Napa? Kesuwen ojo kakean ngomong. Ah kaya suka. Ini selak. Apa rung kepayan to jane iki. Ya wis wis payu, maik serak mlajune nggon liyane. Yo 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 yo. I oleh iki yakin iki. Oleh. Walalalah. Coba ya. Heeh. Oh. Yakin to? Mung kene-kene kok blagu iki lho. Coba nih sih. Meleke tenan iki. Ambu ambune ra enak, Pak. Piye? Wis rasane kok kaya kenal aku. Ah, enak-enak koyo. Ki mau wong kere-kere ge, ki mau wong kere-kere ge. Wes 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 bali. Nyepal lagi tenan iki. Jan. Tapi ana. Ah, Gusti apusi aku, Pak. Tapi mau tak pedot mau rodok. Rasane kaya apel aku. Yo nggonmu enak, nggonku ra enak-enak wae ngono ngerti aku mau nyimeng wae ra yoan. Melu nyimeng nek nggonku malah coronane rada enak. Lowong lah coronane. Tambah melak nyanyi iki mau. Piye? Eh alah. Padha akeh mau edhi bati.
Ora ya dulur-ulur sik ya, Pak, kira-kira kas ngono. Wah, salah kaprah iki mlebu desa kocluk. Isine jomblo-jomblo kere-kere. Wah, ngene iki. Sing tak kangen ning desa iki janjene iki urip. Wah, udarane enak. Wah, pemandangan enak tenan ini iki nek sawah. Wah, ning kono nek gunung kene iki wasane. Seger kok. Beda nek urip ning kutha. Wah, jan panas. Penat pikirane, pusing. Wah, sik. Wah, kaya sawahku kaya wis mulai arep panen iki. Wah, tak pantau sik. Wah, kudu tak parani iki. Genah cuan. Iki engko nek ketemu lek mul karo jolodong ae wah genah. Jak sarkem genah nek panen iki wis tak pantau sik, yuk. Wah, Chan, ini iki tak tenang ta? Iya, arep panen iki. Wah, genah. 1, 2, 3, 4. Wah, esuk nah cuan kabeh iki. Kang jolong-jolongnya genah ya, soalnya wis iki dadi dhuwit aku kerjane sarem kabeh iki. Wis genah. Sarem aman. Urip 5 sasi mengarep juga aman. Wah, mantap iki. Wis genah. Oke. Ngomong-ngomong kok ya endi to iki kok Pak petani wah ya kae. Wah, Chan. Mumpung tenang ya Kang Di ya. Wah, dan tata-tata tenang no. Nek kon gawean. Wah. Ini iki. Wah, ya. Nalet tanggul dan wah tata-tata wis dan. Wah, ini iki. Penak iki udarane iki jan. Wah, sejuk tenan ini iki lho nek desa. Sing ngangen ya sing ngene iki. Jan wah wis. Top wae wae nek gunungnya kae wah jan maknyus. Nyes tenan ning ati. Ngomong. Ben panas tenan nek ning kutha wis panas bose ya ah wis ning pikiran mulai bundek kok wis ngene kira ya rada-rada fresh ngono kan wah wis jan mantep tenan ini kae mulih merantau cetho iki kudu tak tawani gelem ra gelem kudu tuku lek ngaku kanca gelem ra gelem kudu tuku kudu tetep tak peksa. Sugih, saiki sugih, sesuk kere. Mumpung kowe sugih mulih merantau kir, tak tawani aku lagi dodolan kir. Walah lek dong. Eh dodolan opo saiki kok nggawa. Iki ana minuman, terus ana barang berkhasiat kir. Kok sajake kok menarik ngono. Minuman opo nah? Iki ana corona kir. Gak medeni. Ana anggur merah. Anggur merah. Wah, ciyu yo ana kir. Lek dodolan kok ya ngono saiki. Narkoba yo duwe. Wah, iki jenah wis posisi. Intine kowe tuku. Kudu tuku. Aku kudu tuku. Gelem ra gelem kowe kudu tuku. Coba tak ndelok. Sik. Gelem ra gelem kowe kudu tuku. Iki ciu. Ciu. Kaya ngene iki. Heeh. Kowe gelem ra gelem kudu tuku. Brakan iki. Iya, kowe ngerti ra? Brakan ngene iki. Iki jenenge ciu, kuwi ora apik. Ora urus. Karam. Ora urus. Aku ora bakal. Ora urus. Genah kuwi ora apik. Pokoke kudu tuku kowe. Wah, ora iso. Iki jenenge karam. Wis karam ya dia. Tuku apa ora? Lho, kowe iki dodolan warna ta gelut. Tuku apa ora? Lah jan mikirat we. Tata krama wae semene aku tinggalne kutho lho kowe iki. Tuku ora? Ora. Ngene iki. Kowe tuku apa ora? Iki kan ora apik. Nah nek kowe kira apik iki apike dinyenekke lho Kang. Lho Kang. Iki marai rugi kowe. Lho awak kan. Iki marai rugi kowe. Iki rugi kowe. Wah ngene iki caramu marai aku rugi kek cetho rugi kowe. Cetho rugi kowe. Wis tetep geger geden iki. Tetep geger geden iki. Wah. Dupak ya, tetep tak dupak ya. Dupak ya. Tahan ya. Dupak ya. Mutar. Dupak. Ya, cari ya, kan. Mutar gue. Uang
Bubar kowe. Bubar kowe. Yo, alah cak edian e, gak teko jan cemplung ne wo, jan ranjawani tenan iki wis tetan ae tak titeki pokoke sik lek duang apa-apa kae. Wis kurang ajar tenan e. Wis rokosane koyo ngene iki wis bak ndutok wis komplit tenan iki wis kuprut aku wis modiar iki wis tak ngatur sik ampun ngene. Sik pit ku iki piye ki manungsep. Ngatur sik. Terima kasih yang sudah menyaksikan. Hanya orang goblok yang sedang berkarya.